Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillah fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Para rawuh kaum muslimin saha muslimat ingkang kawula mulyakaken, wabil khusus Bapak Camat sekaligus Ketua Takmir Masjid Al-Huda, lan tentunipun sedaya kaum muslimin saha muslimat ingkang boten saged kawula sebat satu persatu wonten ing majelis menika. Monggo kita sesarengan ngunjukaken syukur kita dumateng Allah Azza wa Jal ingkang tansah nganugrahaken dumateng kula panjenengan sedaya nikmat-nikmat ingkang kathah, terlebih nikmat iman, nikmat Islam, lan nikmat semangat anggenipun kula panjenengan sami sinau belajar kepingin ngertos marginipun Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih menika nikmat ingkang boten saged dipun bandingaken kalian donya lan saisinipun. Semangat anggenipun belajar, semangat anggenipun ngrawuhi majelis-majelis ilmu. Aniki salah setunggal sebab kula panjenengan sami pikantuk hidayah di dalam agama Islam. Termasuk salah setunggal sebab pikantuk hidayah di dalam agama napa? Islam. Ingkang naminipun hidayah niku mboten cekap hidayah mlebet agami Islam, mboten cekap. Ananging sak samunipun mlebet Islam kula panjenengan sami ugi terus butuh napa? Hidayah. Mila di dalam salat-salat kita niku kula panjenengan sami dipun perintahaken, dipun dawuhi, diwajibaken terus nyuwun hidayah. Ihdinas siratal mustaqim. Kan ngeten nggih. Sampun mlebet Islam nih, kok terus dipun dawuhi diperintahake kon nyuwun apa? Hidayah. Sebab sepindah malih hidayah niku mboten namung nalika kula dereng mlebet Islam terus mlebu Islam pikantuk hidayah rampung mboten. Saksamunipun mlebet agama Islam kula panjenengan sami niku terus perlu butuh hidayah. Nggih. Napa malih wonten ing zaman ingkang kados mekaten menika. Kalau wau sampun dipun sebataken salah setunggal fenomena ingkang menyedihkan. Nggih. Diadu dombanipun kaum muslimin. Ini kan perlu hidayah niki. Perlu bimbingan saking Allah Subhanahu wa taala. Kathah berita-berita hoak nggih. Berita-berita ingkang boten leres, berita-berita ingkang palsu, berita-berita ingkang boten saged dipun pertanggungjawabkan. Nah menika menawi kula panjenengan sami mboten pikantuk hidayah saking Allah Azza wa Jal, saged kemawon kula panjenengan sami menjadi korban-korban berita-berita ingkang boten apa? Pas. Berita-berita ingkang boten sae. Nggih. Termasuk tiyang ingkang sembarang buka situs-situs. Nggih, katosipun situs-situs agami. Tetapi ternyata ketika membacanya, meresapinya, mengikutinya, niki ternyata situs niku situs-situs ingkang ngajaraken radikalisme, terorisme, nggih, kekerasan, lan sapiturutipun. Ngajaraken ajaran-ajaran ingkang sakjatosipun menyelisihi prinsip-prinsip agama Islam, tetapi dibungkus dengan dalil-dalil, dibungkus kalian ayat, dibungkus kalian apa? Hadis-hadis Nabi alaihi salatu wasallam, sehingga ketikalipun
ketingalipun sae, ketingalipun bagus, ananging sak jatosipun menika sanes saking marginipun Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mila monggo kita bersyukur dumateng Allah Azza wa Jalla ingkang paring dumateng kula panjenengan sami semangat anggenipun menghadiri majelis-majelis ilmu, majelis-majelis zikir, nggih kados menika niki. Majelis ilmu, majelis ingkang dipun waosaken saklebeting majelis niku Al-Qur'anul Karim lan sabdanipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi pemahaman ingkang sahih, pemahaman ingkang leres. Niki dados sebab kula panjenengan sami insyaallah taala pikantuk kesaenan fid dunya wal akhirah. Shalawat ugi salam ugi tansah kaunjukaken dumateng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarganipun, para sahabat, para tabi'in wa tabi'ut tabi'in lan kaum mukminin ila yaumil qiyamah dumugi dinten kiamat mangke. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh kaum muslimin lan muslimat ingkang kawula mulyakaken. Niki hawanipun sketsa niki nggih. Nembe kemawon Jawa alhamdulillah. Ananging dipun tahan niki menawi ngantuk niki. Kula nggih mantan ngantuk niki. Nggih sama-sama berjuang untuk membuka mata. Nah, niki. Tema pembahasan dalu menika tema ingkang penting. Inggih menika sebab-sebab terkabulnya doa. Sebab-sebab terkabulnya napa? Doa. Saderengipun wonten perkawis ingkang badhe kawula sampaiaken dumateng panjenengan sedaya. Yaitu bahwasanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang paling banyak berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Piyantun ingkang paling kathah anggenipun donga, anggenipun nyuwun niku Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Doa wekdal enjang, wekdal siang, wekdal sonten bangun tidur, mau tidur terus menika Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampun paring contoh supados kathah anggenipun kula panjenengan sami berdoa kepada Allah. Nggih. Ma'asyiral muslimin rahimani rahimakumullah, wekdal subuh. Waktu subuh Nabi alaihi salatu wasallam sampun donga. Setelah salat subuh Nabi alaihi salatu wasallam berdoa, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Allahumma doa Allah kawula nyuwun supados panjenengan nganugrahaken dumateng kawula ilmu ingkang bermanfaat, ilman nafi'a, wa rizqan thayyiban, rezeki ingkang thayyib, halalan thayyiba, wa amalan mutaqabbala, lan amalan ingkang dipun tampi. Niki saben enjang niki dipun ajari, dipun paringi tulodo. Nah kula panjenengan sami sebagai umatipun kewajibannya adalah mentauladani Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masih di waktu pagi. Setiap pagi Rasul berdoa. Dan doa ini juga dibaca di waktu sore hari. Karena ini termasuk zikir sabah wa masa. Termasuk zikir wekdal enjang lan zikir utawi wirid wekdal napa? Sonten. Allahumma inni as'alukal afiyah fid dini wa dunyaya wa mali wa ahli. Allahumma astur aurati wa amin rawati wahfadni min baini yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi
wa a'udzu bi'azamatika an uqtala min tahti. Niki doanipun Rasul sabahan wekdal enjang lan napa sonten. Niki rutin dipun waos. Allahumma inni as'alukal afiyah. Duh Allah. Allahumma. Duh Allah, ya Allah, kawula nyuwun panjenengan nganugrahaken dumateng kawula afiyah. Napa niku afiyah? Keselamatan. Afiyah, keselamatan. Fidini wa dunyaya. Keselamatan agama kawula, keselamatan donya kawula. Kita ini butuh agama kita diselamatkan oleh siapa? Allah Subhanahu wa taala supados terus istiqamah, boten dipun campuri dengan pemikiran-pemikiran ingkang sesat, pemikiran-pemikiran ingkang rusak. Nggih, boten dicampuri kalian riya, boten dipun campuri kalian perkawis ingkang batalaken agami kula panjenengan sedaya. Al-afiyah fi dini wa dunyaya, lan kula ugi nyuwun keselamatan donya kula, dunia saya, ya pekerjaan saya, ya wa mali wa ahli, termasuk dunia adalah mali, harta utai bondo kula, ya, wa ahli lan keluarga kula. Keluarga niku nggih anak, bojo, putu kabeh niku. Nyuwun supados Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan afiyah, keselamatan. Agama, donya, keluargi lan apa wau? Bondo. Subhanallah. Niki sedaya dipun suwun. Nabi meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Nabi alaihi salatu wasalam juga memohon kepada Allah, Allahumma astur aurati, ya Allah tutuplah aib-aibku, auratku. Padahal Nabi alaihi salatu wasalam niku sampun dipun ampuni, utawi Nabi alaihi salatu wasalam niku mboten kagungan kesalahan utawi maksum. Nggih napa mboten? Niku para nabi, para rasul maksum. Niku mawon nyuwun dumateng Allah, Allahumma astur aurati. Duh Allah kula nyuwun panjenengan nutupi aib kawula, nutupi cacat kawula. Niki Nabi alaihi salatu wasalam. Napa malih kula panjenengan sami sing cacate pancen napa? Kathah. Cacat lahir, cacat batin wis kumpul niku. Napa malih ingkang kagungan masa lalu. Nah niki nek cerita masa lalu nggih sampun rasa diceritakake. Mbiyen aku iki mbiyen pun sampun dipun tutup. Allah sampun nutup kok ndadak cerita-cerita. Nggih, enten usah critakaken. Nggih. Aku mbiyen ngombe homer ki nganti rong dream ora mendem misalipun. Ora usah dipun critakaken. Wong sampun tobat urusanipun panjenengan dengan siapa? Allah Subhanahu wa taala. Ya. Berzina, minum khamr, ya dosa-dosa itu yang memang mungkin pernah dilakukan di masa lalu dipun tutup. Allah niki kadang subhanallah, kula panjenengan sami niki menungso niki aneh. Allah sampun nutup malah kula piyambak ingkang napa? Buka. Nah, niku. Nabi alaihi salatu wasallam donga, Allahumma astur aurati wa amin rawati. Duh Allah kawula nyuwun panjenengan nutup aib cacat kawula lan ugi ndadosaken kawula aman saking perkawis-perkawis ingkang mengkhawatirkan dan menakutkan. Wa amin rawati wahfadzni lan kula nyuwun panjenengan memberikan penjagaan kepadaku mim baini yadayya saking ngajeng kawula, wa min khalfi saking wingking kawula, wa an shimal ya wa an yamini saking tengen kawula, wa an shimali lan saking napa kiwa kawula, wa min fauqi lan kula nyuwun penjagaan saking nginggil kawula, wa a'udzu bi'azamatika an uqtala min tahti lan kawula nyuwun perlindungan dengan keagunganmu ya Allah dari kejelekan-kejelekan yang datang dari bawah, ditenggelamkan ke dalam bumi wal iyadzu billah utawi sanes-sanesipun. Allahu akbar, nyuwun penjagaan dari segala apa? Penjuru, depan, belakang, kanan, kiri, atas, bawah. Nggih. Ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah. Intinipun sak jatosipun kawula badhe ngengetaken
bahwasanya Nabi alaihi salatu wassalam nika piyantun ingkang paling kathah anggenipun apa? Ndonga. Nyuwun dumateng Allah azza wajalla. Dari bangun tidur sampai tidur lagi. Bangun tidur sampun ndonga, alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Ngantos badhe sare malih Rasul alaihi salatu wasallam mugi berzikir, ndonga nyuwun dumateng Allah azza wajalla. Sehingga kita simpulaken kemawon dengan sabda Nabi alaihi salatu wasallam utawi hadis ingkang dipun riwayataken dening Aisyah radhiyallahu taala anha ummul mukminin. Aisyah ummul mukminin sampun nate mengabarkan kepada kita semuanya, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadhkurullaha ala kulli ahyanihi. Adalah Nabi alaihi salatu wassalam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku yadhkurullah, terus berzikir kepada Allah, terus berdoa kepada Allah ala kulli ahyanihi, saben-saben wektalipun. Setiap waktu berdoa. Di masa aman, di masa genting, di masa perang, di masa mukim, di masa safar, ngantos safar pun juga Nabi berdoa. Nggih, wonten doa safar, wonten doa ketika pulang dari napa? Safar. Nggih. Wabillahi taufiq. Niki kesimpulan ingkang nomor setunggal. Mboten namung Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sedaya para nabi lan rasul nggih mekaten. Nabi ingkang pertama Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Nalika Nabi Adam alaihi salatu wassalam terjatuh kepada kesalahan, dengan apa Nabi Adam kemudian diangkat, dimuliakan kepada Allah? Sebabipun doa. Ndonga Nabi Adam alaihi salatu wassalam, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nabi Adam alaihi salatu wassalam, Rabbana zalamna, duh Allah kawula sampun terjatuh kepada kezaliman, sampun menzalimi awak kula. Wa illam taghfir lana, menawi panjenengan duh Allah mboten paring pangapura dumateng kawula, saestu kawula bakal kalebet kalbu tiang-tiang ingkang napa? Khasirin, tiang-tiang ingkang napa? Rugi donya lan akhirat. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wabillahi taufiq. Nabi Ibrahim alaihi salatu wasallam mboten nate pedhot anggenipun nyuwun dumateng Allah. Dangu mboten dipun paringi putra. Lama tidak Allah beri putra. Mboten terus mandek, mboten donga, tidak, terus berdoa, tidak putus asa dari doa kepada Allah Subhanahu wa taala, Rabbi habli minas shalihin. Doa Allah, ya Allah anugerahi untukku anak yang soleh, keturunan yang soleh. Terus donga, tidak pernah putus asa. Senajan rambut sampun apa? Putih, senajan istrinya ketinggalipun apa? Mandul. Ananging sepindah malih, Allahu ala kulli syai'in qadir. Terus ndonga dumateng Allah Subhanahu wa taala, ngantos Allah Subhanahu wa taala paring rezeki dumateng Nabi Ibrahim alaihi salatu wasallam, mboten tanggung-tanggung dipun paringi kalih-kalihipun niku nabi kabeh, Nabi Ismail lan Nabi sinten? Ishak, mboten tanggung-tanggung. Nggih. Dikabulaken. Nggih. Wabillahi taufiq. Lan saking kalih putranipun menika lahirlah para nabi, para rasul. Saking Nabi Ismail alaihi salatu wasalam dumugi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika bin Ismail bin Ibrahim alaihi wassalatu wassalam. Nggih. Diberkahi niki doa niki. Nabi Ishak ugi mekaten, lahir dari Nabi Ishak Nabi sinten? Yakub, lahir Nabi Yakub. Nabi Yakub niku putrane Nabi sinten? Ishak. Nabi Yakub
kagungan putra Nabi Yusuf. Nah, niki Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim, nabi sedaya niki. Nabi bin Nabi bin Nabi bin Nabi. Wabillahi taufik. Doa malih. Ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah. Judule sebab-sebab terkabulnya apa? Doa. Ananging niki muqaddimah perlu dipun apa? Engetaken. Nggih. Bilih kula panjenengan sami niki wonten contoh, wonten toladan yang ada di hadapan kita. Mereka adalah orang-orang yang berhasil, mereka adalah orang-orang yang mulia, mereka adalah orang-orang yang diselamatkan di dunia dan di akhirat. Mereka adalah sebaik-baik toladan. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Sungguh telah ada pada diri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atas kalian semuanya tauladan yang baik. Tauladan ingkang sae. Nggih. Menika perkawis ingkang penting dipun engetaken. Dados doa niku ternyata adalah sababun azimun lil fauzi bil khairati wal barakat. Doa niku sebab-sebab kula panjenengan sami pikantuk keberuntungan, pikantuk kesainan, pikantuk keberkahan-keberkahan. Niki napa wau? Doa. Doa ini sebab yang sangat besar. Nggih, monggo dipun tingali niki para nabi, para rasul, pikantuk keberkahan, pikantuk kesainan, pikantuk ampunan, pikantuk derajat ingkang tinggi. Sebabipun napa di antaranya? Doa Nabi Ibrahim. Mboten namung donya kemawon, ugi napa? Akhirat. Termasuk doa yang paling banyak dibaca oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Niki doa ingkang dipun acaraken wonten ing Al-Qur'an lan doa ugi ingkang dipun acaraken wonten ing sunnah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saudara-saudara kita ingkang tebih nunaiaken ibadah haji, nggih, tebih nunaiaken ibadah umrah dumugi Mekah nalika tawaf mengelilingi Ka'bah. Doa ingkang banyak dibaca ternyata adalah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Nggih, doa niku sebab kesainan, sebab keberkahan, sebab keberuntungan donya lan akhirat. Mekaten ugi ma'asyiral muslimin, doa itu adalah sababun, sebab lidaf'il makruhat. Sebab dipun slametaken kula panjenengan sami saking kejelekan-kejelekan. Wasyurur wal kurubat. Kesempitan, kejelekan, kesusahan, masaib, musibah-musibah donya lan akhirat niki sebab kula panjenengan sami slamet ugi napa? Doa. Oleh karena itu di antara doa Nabi alaihi salatu wasallam, di antara jenis doa Nabi alaihi salatu wasallam adalah ta'awud. Napa? Ta'awud utawi isti'adzah. Isti'adzah niku nyuwun perlindungan saking napa? Sedaya kejelekan. Bahkan secara khusus Allah Subhanahu wa taala menurunkan dawuh perintah kepada nabinya alaihi salatu wasallam untuk isti'adzah. Nyuwun perlindungan dari segala kejelekan. Turun surat Al-Falaq lan ugi turun surat napa? An-Nas. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Qul, dawuh saking Allah Subhanahu wa taala, he Nabi, Kul, berdoalah engkau supados ndonga nyuwun. A'udzu birabbin nas. Kawula nyuwun perlindungan. Saya minta perlindungan kepada Rabbin nas, kepada Rabbnya manusia, nggih menika Allah Azza wa Jalla. Malikin nas, raja manusia. Ilahin nas, sesembahan utawi ilahipun menungso. Nyuwun perlindungan saking napa? Min syarril waswasil khannas, saking bisikan-bisikan syaitan.
alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, ingkang membisik-bisikan pada dada-dada manusia minal jinnati wan nas. Wabillahi taufik. Ugi surat Al-Falaq sagedipun waos maknanipun, dan ternyata surat ini termasuk surat ingkang dipun waos berulang-ulang setiap hari. Ini semakin memperkuat Nabi alaihi salatu wasallam tidak pernah tidak berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak pernah tidak minta tolong kepada Allah Subhanahu wa taala. Surat Al-Falaq, surat An-Nas ditambah surat Al-Ikhlas niki saben dinten dipun waos dening Nabi alaihi salatu wassalam saben-saben rampung salat fardu. Setiap selesai salat fardu dibaca. Sekali-sekali, kecuali salat maghrib lan ugi salat napa? Subuh dipun waos ping 3 khusus salat maghrib lan salat napa? Subuh. Saderengipun sare ugi dipun waos. Nabi membaca sebelum tidur 3 kali. Al-Ikhlas dipun waos ping 3, Al-Falaq dipun waos ping 3, Al-Ikhlas An-Nas dipun waos ping 3. Saderengipun apa? Sare. Betul kata Aisyah radhiyallahu taala anha, kana yadhkurullaha fi kulli ahyanihi. Nabi alaihi salatu wasallam selalu berdoa, selalu berzikir setiap saat. Ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah. Nah, sakmenika permasalahanipun menawi kita sampun yakin bilih doa niku sebab kesainan wonten ing donya lan wonten ing akhirat. Sebab keselamatan dari kejelekan dunia dan juga di akhirat. Tentunipun kula panjenengan sami nggadahi pangarep-arep, cita-cita, panjangka, kepinginan. Nggih. Doa kula panjenengan sami menika dipun tampi wonten ing ngarsane sinten? Allah. Nggih. Sebab wonten tiyang ingkang ndonga ning mboten dipun kabulaken dening Allah. Nggih. Iya. Mestinipun ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah, nggih. Kula panjenengan sami nggih ugi semangat di dalam menempuh sebab-sebab supados doa kula panjenengan sami katampi wonten ing ngarsanipun Allah. Doanya para nabi, para rasul diterima oleh Allah. Doanya para nabi dan rasul diterima oleh siapa? Allah. Tentunipun wonten sebabipun. Dan Nabi alaihi salatu wassalam juga sudah mengajarkan kepada umatnya sebab-sebab agar doa kita ini diterima dan dikabulkan oleh siapa? Allah Azza wa Jalla. Nah, menika pembahasan kita wonten ing kesempatan dalu menika ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah. Nah. Bismillah. Kita bagi kemawon sebab-sebab dikabulkannya doa. Dados sebab-sebab dipun kabulaken doa menika menawi dipun kelompokaken niku dados 3. Pinten? 3. Ingkang nomor setunggal sebab-sebab saderengipun berdoa. Sebab-sebab sebelum apa? Doa. Ingkang nomor kalih sebab-sebab ingkang nggih kedah dipun lampahi ketika berdoa. Lan ingkang nomor 3 sebab-sebab yang harus dilakukan setelah berdoa. Kados salat nggih ngoten. Kan kula panjenengan sami mboten namung kepingin sing penting lakoni napa? Salat. Kan ngoten nggih. Kula berharap kula nglakoni salat lan salat niku dipun tampi wonten ing ngarsanipun sinten? Allah. Wonten perkawis ingkang harus dilakukan sebelum salat. Wonten ingkang kedah dipun lampahi sesudah atau ketika napa? Salat. Dan ada yang harus dilakukan sesudah salat. Saderenge salat contonipun syarat-syarat salat niku kudu dipun penuhi. Nggih, contone nggih. Wudune kudu sah. Ampun sakarepipun napa? Piyambak. Ngoten. Pakaian, badan dan tempat harus bersih dari napa? Najis. Niki dipun perhatikan saderenge napa? Salat. Wis genah wektune mlebu napa?
dereng lawang durung manjing wis mulai napa salat. Misalipun panjenengan kadang kan wonten tiyang ingkang saking semangate isu-isu tangi padahal dereng isu, darane wis jam 5, darane telat padahal tasih jam kalih misalipun. Iki betul-betul terjadi. Tangi gregah lawange dibuka, jendelane dibuka langsung salat napa subuh. Dipun tingali lho Pak kok mbukai jendela napa? Lah iya salat subuh. Tasih jam kalih niki Pak. Tapi pun salat subuh sah mboten niku salate? Nggih mboten sah. Mangke kudu ngulangi napa malih. Nggih. Nalika salat ugi ngeten. Wonten perkawis ingkang kedah dipun lampahi nalika salat. Inggih menika salat dengan menetapi rukun-rukunnya. Rukun-rukune niku kudu dilakoni. Salat ora maca Al-Fatihah sah napa mboten? Mboten. La salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Ora sah salate wong kang ora maca surat Al-Fatihah. Nggih. Ugi termasuk rukun adalah tumak ninah. Nggih. Tumak ninah. Nggih. Tumak ninah niki napa? Fardu utawi rukun. Nah, mekaten ugi doa ma'asyiral muslimin. Iki kangge memberikan pemahaman saja. Doa ugi ngoten wonten perkawis-perkawis ingkang kita perhatikan sebelum doa, wonten perkawis-perkawis ingkang kita perhatikan ketika doa dan juga perkawis-perkawis sesudah napa doa. Nggih. Ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah. Monggo kita tingali sebab-sebab terkabulnya doa yang kita tempuh sebelum kita berdoa. Nggih. Di antaranya ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah, nggih. Kula panjenengan sami memanfaatkan wekdal-wekdal ingkang mustajab. Memperhatikan waktu-waktu ingkang napa? Mustajab. Niki termasuk sebab-sebab terkabulnya doa. Berdoa di waktu yang napa? Mustajab. Tetapi bukan maknane terus lah ngenteni waktu mustajab bae, nggih mboten. Wekdal doa niku kapan mawon. Ananging wonten wekdal-wekdal ingkang utama, wekdal-wekdal ingkang nggadahi fadilah keutamaan dan dikatakan waktu itu adalah waktu yang mustajab. Contohipun ma'asyiral muslimin rahimani rahimakumullah, kita perlu mengenal waktu-waktu yang mustajab. Di antara waktu-waktu yang mustajab nomor setunggal inggih menika sepertiga malam yang terakhir. Sepertiga malam yang terakhir menika termasuk wekdal ingkang mustajab. Sepertiga malam yang terakhir. Sebab nalika sepertiga malam yang terakhir ini waktu khusus di mana Allah Azza wa Jalla ngendika di waktu itu, man yad'uni fa'astajib lahu, siapa yang berdoa kepadaku akan aku kabulkan. Man yastaghfiru li fa'aghfir lahu, siapa yang minta ampun kepadaku, beristighfar kepadaku, aku akan ampuni. Niki saben-saben sepertelu dalu ingkang napa terakhir, Allah selalu menyeru hambanya. Man yad'uni fa'astajibalah, man yastaghfiruli fa'aghfiralah, man yas'aluni fa'u'tiyahu. Siapa yang berdoa kepadaku aku akan kabulkan. Sapa sing njaluk pangapura aku wenehi maghfirah. Siapa yang meminta kepadaku aku beri. Niki wekdal ingkang napa? Mustajab. Nggih. Ingkang pertama. Termasuk wekdal ingkang mustajab ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah. Nggih, bainal adzani wal iqamah, antara azan dan iqamah. Niki termasuk sunnah Nabi ingkang kula panjenengan sami kadang supe kelalen. Muadzin sampun adzan, nggih. Bar adzan wonten jeda wekdal dumugi napa? Qomat. Niki wekdal ingkang mustajab. Nggih. Menawi teng Indonesia bilih nggih. Bar adzan seringe sok wonten sing langsung napa? Qomat ngoten nggih. Nah, wonten ingkang bar adzan langsung qomat. Nah, menawi kula panjenengan sami
mendapatkan waktu yang panjang, contohipun menawi panjenengan tindak wonten ing Masjidil Haram, Masjid Nabawi, adzan subuh bar adzan ngantos qomat niku saged ngantos 20 menit. 20 menit niku ngopo? Kadang banget niku. 20 menit antara adzan dan apa? Iqamah. Nggih. Zuhur nggih ngeten antawis seprapat jam antara adzan dan iqamah utawi nggih. Wabillahi taufik. Nggih. Wektalipun tebih ngeten. Akhire wonten sing ngantuk-ngantuk malah napa? Nggih. Ngantuk nggih dosa nggih mboten. Tapi kan eman-eman niki wektu ingkang napa? Nggih mustajab. Nggih. Kenapa seorang tidak berdoa di waktu itu? Wonten sebabipun kadang dereng ngertos menawi niku wekdal ingkang napa? Mustajab. Niku waktu yang mustajab. Nggih. Wabillahi taufik. Nggih. Allah Subhanahu wa taala Maha Pemurah. Tiang ingkang rawuh teng masjid ngenteni komat mawon dipun itung salat niku tasih salat niku. Dianggap tasih nglakoni napa? Salat. Pahalanipun pahala salat. Dipun paringi keutamaan malih sinten ingkang berdoa ya di antara adzan dan iqamah niki waktu ingkang napa? Mustajab. Nggih, waktu isya niki. Nggih. Kita lajengaken insyaallah ba'da salatil isya biidznillah azza wajal. Wa sallallahu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Walhamdulillahirabbil alamin.